Senajane aku panutan manjing ning gedung jimat Demak, senyatane akeh wis pada turu lolos saking penjaga. Kesawang katon pusaka sing diidamaken sing bakal jadi syarat mengko isun bisa kelakon karo pujaan ati Sabuk Inten Naga Sastra wis ana ning ngadepan mata garep nganti kesuwen tak boyong Demak bakal runtuh. Apa ini? Nyatane gedung jimat Demak kudu dijaga ning prajurit bae, kudu bae dijaga ning jalma luwih manusia, tapi bangsa alus melu jaga ning gedung jimat Demak. Tapi aku panutan bila lagi kibir semenir, bila lagi wedi sepelik, wis tak dia takkan aku mancing di gedung jimat. Resiko apa sing ana ning gedung jimat Demak bakal tak adepi ning aku panutan. Iki melet tak cadak satan babi tak banting akan sing bundal. Iya. Iya. Senyatane gedung jimat Demak masih anak sing jaga bangsane halus, ternyata beli sembarangan ya. Najan nyawa sing dadi taruhan panutan beli lagi kimir tak boyong. Apa maling segala raksaka sing gedene ora lumrah muncul ngalang-alangi anggone tujuan isun panutan ya. Tapi isun lagi wedi sedurung bisa boyong Sabuk Inten Naga Sastra anggo sing jadi persyaratan besok bisa kawin karo pujaan hati sing lodra. Tak canda apa sih bakal terjadi. Iya. Aneh tapi nyata, cuma pengen boyong pusaka sing gedung jimat Demak. Nyatane ora sembarangan, lingan kekesuwen buru anak sing meru tak boyong pusaka Naga Inten Naga Sastra. Iya. Lololololololol. Apa maning ini? Lala. Yesun. Sira lagi apa? Itu pacimatan. Bukan isun dewe. Nyatane akeh bature. Pocong lagi apa? Sering gedung pacimatan. Senajane aku pengen boyong pusaka lambang Demak Sabuk Inten Naga Sastra. Sira pengen boyong pusaka Sabuk Inten Naga Sastra. Iya. Wah, berarti sira kudu wani ngadepi karo aku bisa. Wis tak data bisa kalak resiko apa sing bakal terjadi.
Ayo mire nyingkir aja ngalangi ning tujuan isun sira. Gelem nyingkir beli, yen beli gelem nyingkir, niscaya taksir nakaken sira pocong. Om ajiku sempurna ning jagat, jagat kegelapan nganti ya. Om Santi, Santi, iya, sah. Rintangan sewu ning ngarep sewu ning guri, sengaja pengen boyong pusaka bae akeh sing dadi rintangan. Ya, ayo apa maning penghuni gedung Cimat Demak, aku panutan beli lagi beti. Ay dosa Eson Armawani kumalancang siraning kedong pacimatan dosa balung-balung langkat daginge tengkorak wujude wana paran dosa haja sira pengen dadi rajek ning setengah dalan bagi aku panutan. Ayo mire aja ngalang-alang isun. isun ora bakal mireh dosa Oh, nanging sebaliknya apa itu? sira sing kudu mireh karena ke tempat pangkulan aku dosa Panutan gelem mire sing gedung Cimat Demak lawan satu syarat gawa sabuk inten naga sastra. tadi sira pengen gawa sabuk enten naga sastra Iya, wah itu sembarang wong kang bisa boyong sabuk enten naga sastra dosa tengkorak ana para gelem nyingkir, yang beli gelem kudu nyingkir. Maka sira beli gelem nyingkir, dosa aku weruh klemanira tak banjur karo banyu sira tengkorak. Iya, sah. Hah, rintangan apa bae tak dadapi ning isun panutan, hati beli bakal kesuwen tak boyong ning aku. Hai iki Siapa sira? isun panutan. Sira panutan. Iya, Arep apa sira ning tempat gedung pacimatan? arep boyong pusaka naga inten naga sastra. Arep mboyong pusaka sabuk tenaga sastra. Iya, Wah, berarti sira arep gawe blain ning tempat panggonan aku. ayo satuan kuntilanak nyingkir kaya batu dia. Aja ngalang-alang isun. Isun ora bakal nyingkir, malah sira sing kudu nyingkir. Oh, mengkonon lebakin yang sira beli gelem nyingkir tak sampurna kak